Bismillahirrahmanirrahim. Zuyyina linnasi dan pahes-pahesi marang menungso kubus syahwati kekarepan kepasesenengan ati minanisai bayane wong-wong wadon wal banina lan anak-anak lanang wal qanatiril munqarati lan anak-anak lanang lan bondo akeh kang den kumpulaken minat dahabi saking emas wal fidoti lan belaka utawa perak wa khairil musawwamati lan jaran kang den wilang bagus wal an'ami lan pira-pira raja kaya wal harsi lan sawah dalika utawa mengkono-kono kan tinutur maka ul hayati dunya iku maka ul hayati dunya kahenan utawa perhiasan urip ana ing alam dunya wa rabbu utawi Allah taala iku indahu ana ing ngersane Allah taala husnul ma'ab utawi bagus-baguse anggon bali. Keterangane monggo diwaca setunggal-tunggal keterangan nomor 14 was dadi pepahes manungsa den demen apa kang dadi kesenengane nafsu kaya wong-wong wadon anak-anak lanang bondo kang akeh dikumpul-kumpulake saking emas lan sloko-slokone perak lan jaran kang bagus-bagus raja kaya lan sawah kabeh mau namung perabot seneng-seneng ana ing donya kang ora antara suwe bakal dingsir utawa ditinggal yen bagus-baguse panggonan bali iku ana ing akhirat ing ngersane Allah Ta'ala. Ada pikirnya ya Bu? Ayat ini dalam maknane niki surat Ali Imran ayat 14. Eling-eling Bu, surat Ali Imran Al-Qur'an niki ayat 14 niki nerangaken Zuyyina linasi niku wis napa ngarani pun sunai pun Allah pun istilahnya ketentuane Allah memang dasare zuyyina linasi dihiasi pada diri setiap linas niku manungsa nggih Bu. Nah, ning atine manungsa kupus sahalati seneng marang wong wedok. Berarti wong lanang nggih nek wedok seneng